tip si. Hindi pa. Ayoy lang sukur. Eh, ano sukur? Ano ba? Ano ni Konko? Eh, ano ni Konko sabi? Saya, aku ketinggalan. Oh, sir, betul. Sereng eh. Apa HP mu di center itu? Iya. HP mu di center. Dua kali kan lo? Secara langsung. Ayo bantu kan lo. Mau nonton ke TV? Neneng di. Mana kene ya? Nang kare enak mana kene lho. Iki iki lho. Terus mele kene pe. Arep mung di sih. Rumah. Ning omah. Ayo ayo. Awas ayo. Awas gas yo. Bapak mulai kabeh. Eh, nangkune seneng dong. Ora apa, Mbak? Heeh. Ya butuh sisan. Pak Makawi. Makane pesawatnya rapat.